Ayo kanca-kancaku kabeh padha nonton videoku iki. Tapi kowe tak janji lan ora pareng ngapusi wajib subscribe channelku iki. Subscribe yo please. Ya malah yo to mama kalah yo ya caplak iki asine. Cuma kadut, kuwi cuma kadut. Adut, cepat jeplu beginjal temane asu, are menene bawangsa, rada kempang manungkol. Tuh ngono. Bangsa ribuan menyang karo kancil. Iya aku mainane iki. WA kok. Gawe tanggal iki ini mulai karo kancil. Waduh ini semene iki kono HP kok. Kowe yo. Ih, lah kok durung. Lah iki nek rasa-rasa ngene gak marapetan. Lho, kakak dipetani ayo. Iya. Perang-perang dino iki gak. Lho iki wan apa yo kok mbok semer. Wan iku. Tak cepet lah yo. Iya, cepet loro lho yo. Ada lho yo. Wan Kancil wis kawin apa durung yo? ini karo aku iki Joko. Heeh, kene ning guri ruko kok yo. Saya sesuk kembarat iki. Riwoan masih iki kaiku. Ini rambutnya kok sarewane kok. Temenan aku dinganan dikandani bawangsa iku video call aku nek kapal. Saya ayo aja padahal tak petani nah itu mama yo watek kok yo. Saya menang ayo. Iya ya. Iki apa caplak yo? Iku cuma kadut adek. Unta lek yo ora lambuk krites. Ya ngono yo. Oh yo enak juga. Iya enak ayo. Daging deh. Gak apa-apa. Iya yo sik tak singkape yo. Iki anu mati lah yo. Anu iki tato kok. Iya lah. Iki foto. Lho iki nakal mek nang mau. Foto ngene. Mau yo tau dadi. Mau cah iki nakal jeng. Zaman SMA niki yo. Heeh. Dadi geng SMA ya aku iki kok. Itu oleh pepetan ayo menang. Wong wis lakone wis di WA. Loh, yuk. Lah, ada wong ae. Kita pulang ya. Pulang. Gitu. Sebut-sebut iki sapa iki? Ki sapa? Mesti lali nek iki wis akeh wis lali ngene iki. Kasmi. Lho, iki. Ngomong juga kacamata yang ini. Oh, kacamata ini sobat. Bapaknya ya jaketnya ngene. Yo percaya aku. Aja mbok nyek orang nganggo sandal ngene. Aku iki ame tuku sepatu. Tumpakane ya langsung obi. Iya lah. Menyang kok. Ini dipek tapang menawa. Iya, kene ya. Ame dipekno pesugihan. Iki acaranya. Dari mbok janji 5. Lurus ajuran nih kok. Janjimu piye wenane kan? Pak Yu Pak P. Arep nukokno HP. Ya wis anggap bengi ya. Yo, siapa engko Lah tak. kowe, kowe cintamu iku aku apa kancil? Kancil ae aku Mas. Kancil ae. Yo ben aku ora. Wis kadung tak ngirim liwate kabeh. Arep kowe iku tak dorong kabeh malah. Kancil kancil nggonku aja. Kok Wis aku gagas padahal men lah. ditembak lho. Gagas kok. Lah aku kudu piye? Lah sapa? Lah aku duwe iki ya. Mosok aku karo besengek. Kok gagas ngene? Lho aku didodok itu awas ta. Kowe aja ngono. Nggonku kok malah. Nek wis wani paten-patenan yo wah. Sik wis ngene ae. Hum iki hum. Aku tak sut karo kancil. Wani lho aku wani lho aku lho. Aja gundel aku. Aja gundel ya aku. Aku Gundel. kok malah kowe tak gundeli, Cil. Aku Ayo sut. Iki ngene, sing jempol untuk Yo Kasmin. Nah, yo sut. Engko. Duh, kok padha jempol. Oh ya. aku kabeh. Biasa tak lungane ngono. Sik. Sopo lah sing gelem karo aku ya? Aku kok nobing kok bar iki ya. Nah, iki. Kalau kok arek gelem mau metani kowe nah wis. Metani kowe nah wis. Wes ayo dong hubung kancil ae. Wis, tunggu kancil lah. Aku ralah. Aku tak karo Angel. Iku tumpakan. Tak karo Pita. Bos kancil tumpakan. Lho ya wis Kak. Yo wis salah. Sing tak wetenge ngene iki. Yo. Bos wetenge. Yo. Lah nek ngono weteng apa? Yo. Weteng kuli. Iya.
Eh,